dadi bojone iki bojomu iki kurang lembar apa tak tekoki njajal wis dadi bojone ane boko we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritane warahmatullahi wabarakatuh. Ngene dijawab mbek. kok soran jawab bisu piye to? Nyedot rokok iki. Adalah doa ngono. Sik nyedot rokok. Jadi ngene ceritane podcastku ning ngene Deni Caknan kan arep upload. Wah. Akan segera rilis, akan segera upload. Kae wis sore-sore dadakan kae juga Mas Hopi kae. Terus Lah aku nang kono ditakoki apa berusaha jujur karena jujur iki. Lah nyapa to kok gak jujur mbok delik napa? Jujur lah iki jujur ora ajur, Bos. Nah, Anak sing ngomong jere jujur ajur. jujur ki ajur iya. Lah kok iso ngono? Jujur ajur, Mbak. Ya. Tanah tapi aku jujur tapi ajur. Lah iki aku nekano salah satu iki saksi iki. Saksi kunci. Ya, Saksi kunci enek iki cangkeme jujur gedhi apa ora? lho. Wis jujur apa ora ngono? Kuwi karek ya ngene. Gak, kan aku ditakoki apa selalu jujur. Iya, terus Lah aku pas momen kuwi mbok jotosi kuwi. Lah mbok jotosi kuwi. Pelakune adalah iki. Sing ngejak. Lho, di. Ya, eleng aku. eleng. Gue langsung nyahit we. Lho, tapi we nyapa we pas pada saat iki we gak eleng we di saat mendembrat pol. Lho, mendembrat ngene, aku wis cerita mbek, wis dikongkon sapa? Wis teko kono. Makan bose to. Dikongkon bos. Bakul bandar wis bos bakul kayu. Bau kayu. Intine kon apa? Ngerayu. Kon ngerayu. Terus Wes gawe. nyanyi intine. Ya intine ya aja sebut. Gak ngerayu. Kon ngerayu, gawe, ben intine oleh. Ben oleh nyolong. Nah, Ya, terus lah teko kene mendem. Iki bajingan. Kowe iki pamer, nyapa dipotone sitok-sitok. Maksud Sing moto sapa? Sing moto ya kuwi dhewe ngene kok. Maksud iki nggo pameran nang omah bener apa ora? Ya wis jare diget. Iki bajingan. Lah, Kok iso foto iki lho. kok iso foto ben piye? Maksud penjajah ben padune piye kancane? Ya, maksudnya ngene lho. Piye? Di omong nang wedok nek aku nglakok ning ngene iki bener apa ora? Yo ora bener ya sandal iki wae. Nek ngono kok. Kuwi lho, Lho, wis berapa puluh tahun ya? berapa puluh tahun deh. Aku kan selamanya gak tahu toh ngerum-ngerum. Lah dijak karo beket iki. Iki iki kawake dekon ngejak nggih. Oh, gak Piye masuk. ayo. Ah, ngono. Sing di acara iki kowe apa ngono lho masuk iki nyapa. Sapa sing di acara? Jajal jujur. Gendakno we. Yo aku to. Tak jak iki kan enggonmu enak aku. Gak ngono. Iya, toh. Intine bose ngakon Kon ngerayu. Wih, Supaya sampe, ya. diseneng Lah iki. ngoben oleh nyolong kayu. Jane arep tak rayu tok. Lah iki ngene menake ngrayune ning kono. lha iki yo muni senduk. Iya manut. Lho jenenge darah muda ya mbek awake Iya. dhewe. Terus nyapa kok gak eleng wis bar tak tonyo ning glepo to gak eleng. Kuwi dimarani aku ning kene mbek. Wong betau telo iki digongen nang alas dhuwur iki gongen nang. Sumpah Asli, demi Allah. Alas jatine iki cilik nandur telo iki diborong telo wong unduh telo gara-gara to. Lah kok iki kan buwe dhewe nek to. Dik ngene kok lowor kabeh nek apa ya aku gak nyauri mbek wis pegel kae. Gak eling. Ya aku krasa mbek, krasa wi jan. Wis Jane pokoke eling saiti. gak apa iki jujur urip kuwi rena-rena pokoke apa tak critakno wis gak nek jane yo. Yo lesuk sekan nutut iki. Gak nutut ya. Gak. Wis wis sewengi lho gak nutut. Kuwi cinta eling ya kuwi aku iki mulai keadaan wis gamane gak eling lah. Mendem parah gamane. Nah, awal roro piye iki? Aku ya kaya sing ngakon, Mbek. Iki turu kan dewe wis tak umbar to. Mau turune ya ronda adoh karo aku. Aku kok pengen delok HP ya. HP-ne jaman biyen apa kae Nokia tapi tak kono sing apik, sing wis gampane wis model anyar karo batur-bature to. Kamera nek apa-apa wis komplit mbek iki. Lah iki kok ya pengen delok-delok. Lah aku iki kono kan wis gak marhatan HP. Nah, terus kuwi aku tak delok HP niki. Tibane beruang kutu. Mas iki kaya yo mbok kaya sing ngakon jenenge jam 3 lho, jam 3 esuk lho. Nyejak dia terus. Ya kok tadi lho, aku ki ngono. Aku wis gak kaken mikir, gak ABC gak langsung candak. Tenan mbek iki gak omblok aku. Terus sak umur-umur aku jek kelingan masamu. Langsung candak cek wis gak tak tangekno. Rawas.
Lah saiki lho ya, saiki wong edok endi? Ha sing marahi ngono iki sapa? Iki. Aku ya. Lho, aku kan mulai sik to, kowe tak tinggal Ya. tak tinggal. Aku bar wong teko. Kowe lah kok foto dhewe-dhewe karo iki lah. Iki to maksude iki piye? Maksud iki didoan seneng omah iki gawan iki apik apa kurang ayu apa kurang elek. Ya kuwi lho. Ya njaluk di tonya cangkeme wae nek ngono. Aja tenan. Kowe aneh tak tonya pisan Aku wis krungu beritane, kulot. Kowe wis gak tau marung aku to? Belas. Iki wis gak sobo iki. Tenan sumpah. Paling wedi ya an, wong fotomu eneng, jiteng eneng. Toh, ben piye? Siji kantong. Iya ya dikantong eneng aku ini. Sikathe Kalimantan iki ning ndi, Mbak? Tak eneng. Ya omah iki wong saiki. Eneng fotone. Ya Allah, aku wis Kayak kok gleges ae kae. Kayak ora apa-apa Lah iya. saiki wong itu endi sing roh jajal ngono lho nek gak nesu. Tapi suwe ya biar awake gak kerum. Suwi ya. Suwe. Ya napa kuwi lho? Kok iso? Nyanyi to lah. Wiraswara iki ya gak anu to. Oke. Go. Ya kuwi ben pengalaman ya dulur-dulur wis pengalaman tak alami. Ya kuwi. Ya piye ya nek selama aku dadi bojone Pak Dik iki sak umur gak pernah Pak Dik main tangan apa piye gak pernah. Maksudnya ngeplak aku apa nonya aku gak pernah. Lah, wong itu dipatenono mati to wong edok. Tapi nyampo malah aku sing pegel ngono lho. Lho iki lho. Lho, Mbek. kuwi. Ya Tapi piye to Mbek kowe kok ngejak rono iki piye to? iya njejak. Nah, petong kan gak harus ning kono to, Mbik. Yo, Ning gak. kafe ngombe manang enak lah. Iki kan kena kowe nyapa milih ning kuwi. Neng nggon-ngono kan wis terbiasa to. Dadi ini golek suasana baru. Dadi Ning kafe biasa jir iki. Apa ning kerdu ya kena. Nyapa kok harus kono lho saiki lho pura lho sitok pira. Wis ra mikir sitok. Ora mikir wae dikeki wong kok. Kae wong kok. Kayak uang kayak bojone, misalnya gak ada duit. Lho, Kudune kan kuwi ditraktir dikongkon. Kuwi piro entek pirang-pirang jam kowe, Mbek? Sak senengmu, pirang jam. Tapi aku sak jam gak enek. Yo kliwat saetik ora. Kowe gak ada. Lah terus Iki digo bolone iki. digo selfie karo kuwi penyanyi kuwi LC digo selfie ngene Mbek, digo selfie aku Lah, gak gak kok ngerti. sitok-sitok. Ya tak gentenan. Gentenan. Kowe dhewe. Kuwi dhewe. Lek jiteng dhewe. Ya mbok ora roh ya Mbek wong Terus foto. pegawene dhewe. Bose dhewe. Jiteng ganteng ora. Diteng rupane lemah. Aku sementara mermet aku pokoke wis ora wis gak kakan peteng gak cowandek iki aku ginyo. Kowe langsung deh. Lah ora roh aku. Kowe gak tak genahno. Karo salahe lho, karo salahe lho. Gak ero wis ora tak gak tak genahno ben apa aku ngono. Kowe kaget ya wi langsung dipower. Langsung mari ya mendem. Mendem langsung mari ya. Aku ki go apakno jare ngono ya ja kowe dhewe lho. Berarti wi 15 Kowe tahun kok cerita ben ngene. ya. Ngene Mas Deni cak napa cerita iki? Cerita. Mas Nopi tekok mesti. Kowe tau Pak Dik ditanya Mbak Rin? Iya. Cerita. Wis biasa to cerita. Tanah Iya gendaan gak kok. apa, Mas iki yo gak gendaan. Mosok jenenge ning ngerum gendaan apa ya mungkin piye mau dibayar bar mulih lho. Jajal. Ya karepe ngerti tuane cacah kuwi. Pamer kanca-kancane. Kayak mulai jarem. Mulai jarem Keren. nyeben. Ngono kok iso. Bangga tapi nek wong lanang iso ngono ya. Ya biasa. Biasa darahmu. Darahmu dana. Drek. Wong lanang pusat kendali ya, Mbak. Ya. Pusat kendali. Apa? Kendali ra bener dijek wae. Kendali. Kendali ya. apa? Pusat kendali. Kok iso kendali ki ndelok-ndelok Kudune ngono sing iso mikir wong itu. Lha kuwi lho, Iya, terangno, Nek. terangno Mbak, Pokoknya terangno. aku. Wes hop gentenan, terangno Mbak. Sing piye? Sing iso mikir wong itu. Piye? Banter. Banter. Wong lanang ki jangkae ombo ngurusi kono kene ya ben nggo perda uteke maksud. Ben Iya. rada Kuwi untuk tujuan kerja ya, Mbak. iya. Lah kok wong lanang gak kerja piye? Menurutmu. Lah wong lanang gak kerja piye, Nandang? Nek wong lanang gak kerja. Gak kerja ya urusanmu kok. Ya melu wedok. Wong kok main ndelok-ndelok Mas nganu ki piye ya. Kuwi akhirnya. cara ngambakno jangkah ya, Mbak. Iya. Ben relasi kono karo kono. Alah. Relasi karo pura. Kerja kan gak harus ngono-ngono ya kadang ya nek ana negara. Terangno tapi jelas selesai terus. Bindang, terus neh. Yo ganti kowe. Ya ngono iki kerja intine. Kudune wong itu piye? Kudune sing lembar ngono kuwi. Lho lho. Dadi Kurang iso lembar opo?
Sok ben enek sing momen-momen sing ngono wis mbares biasa lah. Dadi bojone iki bojomu iki kurang lembar apa tak tekoki njajal. Wis dadi bojone ane boko we. Dijol brambang wis akere. Dijol uruk-uruk we. Mah wis ta. Nek aku pisan karo bojo kuwi mulih. Ya ngono kuwi ya selfie ngono itu. Lah, kok penak men wae nem kok jek di emas-emas mas tak Ya, Pongor langsung cangkeme. digowak ning kali. lho, bener HP gua. Saiki ngene gak nek mikirku 2 kali mbene HP tak gecek gak iso kerja. Kerjane kan nganggo HP lah. Mikirku 2 kali ya wonge tak gecek. Lah kuwi lho. No iya. Apa? Armune apa? Tapi ngono rumangsa getun malah bar nyak. Ora. Blas. Kok piye? Long pegel kok getun. Ya ngono merembul terus godhog di banyu anget. Gak, wis Dingin. gak mari dhewe. Apa diguyangno bisa? Jaman kan dia sempet teka aku ki lho. Dik ngene kok lowor kabeh nek apa ya? Gak tak sauri ndek. Wae perang-perang gak tak tekoki wi. Wis Arep dina benjol. Mangan raman karepmu nek. Ya, wis. Lah kok di saat gampane nek kecuali ki ya oh seneng-seneng ngene nek piye ya bojoku ki keadaan penak lah bojoku ngene-ngene. Aku lho ora piye-piye. Kok malah Lah apa kurang penak apa piye? urip jek soro gamane nek awane jek uripe ning alas. Lah kok malah bengi lah kok ewe ngene ya jan. Apa ora pegel? Kapan mbek nah? Ya waktu dekat iso. Ndang anu lho. Ah, Jadi dalam waktu dekat aja. Waktu dekat iki kudu. kok seneng tak walik sopane kae. Heh? Kok iso Apa bawel? Iki karo jawane iki. Lah ya masamu gak roh nggone aku, dipikir gak roh. Iki uga arep pikiratane jero rong saiki. Iya, wis tak damen njero lek aku roh. Toh. Weh. Kok iso ndek ben aku digoblok. Yen meh weh. Mosok mbok cerita dhewe. Tak critakno. Jadi engko delok Berarti weh jujurmu sampai segitune ya. jujur to. Tapi gak apa bos sih sebagai pengalaman. Pengalaman kabeh kanggo kanca-kanca dulur-dulur nek Bisa ya kurang duit dicepakin. lho gak maksudnya nek kira-kira ki iki elek kanggo rumah tangga awake gak iso gak sah ngono aja. Daripada engko padu, daripada engko gepuk-gepukan aja. Piye? Uga nyapa to mandak foto tok. Foto. Lah kowe kan tak foto tak ngono wae. Dang. Lah pengen pegatan we. Aku pengalaman. Saiki Kowe lho wis apik-apike wong ya. Maksudnya wae nem wis gelem nampa kowe apa enenge. Perasaanmu iki bagus awe. Bagus sak ringan. nek kowe ringan. Nek kok ngarep Kok iso? ini bocah. Lah ya ngono kok iso piye? Ini jaman biyen. Jaman biyen ra karang mendem lho dina-dina lek biyen. Golek jati diri ya, Mbak. Awake Iya. dhewe. Jati diri. Ngono agak ngono nginceng cah pacaran kok mulai nggo BH. Aku nek kelingan cah jaman biyen piye ya? Barin. 30.000. Lah karepe piye? Aku cek marang jeneng kan cah mendem rame to, Pak. Piye maksude? Wah, 30. Kowe ge eneng padahal wi. Ya tak kei itu 30. Ya piye ngono. Biasa kenakalan remaja ya, Mbak ya. Ya. Ya piye naik. Saiki ya gede-gede tuwek-tuwek. Cuma kan yang biyen nih berkurang maksudnya gak koyo mbiyen dino-dino mendem nek acara mesti gelut, manek terap iki mesti. Weh. Saiki wis Saiki gak, tar Mbak. gelut ta weh. Wis gak. Tapi nek nyanyi insyaallah ya Cik. Cik pengen Apa kok insyaallah ora neng nyanyi insyaallah ki reneng. Kok malah Tapi tenang ya. tondang dan tenang tidak. ya to. Kok malah kaya Kapan wi? duwe Ya. ra patek duwe kok Ya kok nek wis enek duit. ora tak bayari, aja dibayari. Aja dibayarin pokoke. Toh. Ya. Dalam waktu dekat ya, wi. Lah, Dalam waktu dekat iki ya wis ndang ayu ae. ayo. Masa ora kelingan ngono kae ya awake ning jero unyak-unyuk. Nyuk. Saya Tambah ora Mas ini. Tambah jame maksudnya. Iya to. Nemen kok. Wis gak apa wi. Pengalaman ya mungkin kanggone sampean-sampean gak etis apa oh gak anu Pak Dik ternyata ngene iki. Terus jenenge wong urip. Wong urip ya tau enom tau umure ngene munggah-munggah lah nek wis tuwek kan ya muga-muga. Loh, apa to? Malah tangkrome minyak aku we. Loh, Ora Iya, ngenyek. ngrungokno kuping loro Madura kabeh. Madura lho Malah kok. ngenyek lah kok ngene-ngene. Makan cepat. Delok Lah, delok ekspresimu.
ngono teman-teman, saksikan apa iki podcastku ning ngene Mas Denny bersama Novianto. DC Production kok didelok kaya apa. Wis ngono. Mosok Pokoknya- takno gak ingah-ingi gak isin apa piye gak? PD malahan aku. Pede to. PD. Cek payu kok. Cek payu kok ngene. Kok Cinta. Cinta. Ngono. Nyanyi akhir nyanyi lepek gurine tok. Pek gurine tok lah iso? rapal. Nyambik itu. Agar cinta ngono ta. Asline gak iso. Bersama nama. Ngono to. Iya. Budrek aku malahan. Jadi ngono teman-teman. Pokoknya terima kasih banyak sudah menonton. Iki mau adalah keluh kesah waktu zaman nom-noman. rikala semono zaman Jombah Jujo. Sepur cek lempung. Lakon Iki wasu gung enak ya, Mbak. Saiki wasu enak ya, Mbak. Nak. Wasu wis enak. Jadi muga-muga iwak tikus barang dihalalno. Jere sapa? Muga-muga. Muga-muga lah nak. Lho, timbangane wong gagal panen karena tikus, negara ngenekno undang-undang. Tikus enak dipangan, bos, proteine akeh. Sehat awake berman tikus. Nah, wong berburu tikus. Ya. Kabeh wong golek tikus ya, Mbak. Terus golek tikus, dimasak tikus entek ning sawah. Lah parine subur. Panene melimpah ngono. Jadi ngono teman-teman, pokoknya terima kasih banyak yang sudah menonton video iki. Nah, dan terus jangan waleh-waleh ya. Ya, aja. Ngikuti Nonton-nonton konten-kontenku. kisah-kisah urepe Didi Kulot. Jadi ngono ya Mbak ya. Pokoknya terima. Aja waleh Piye? ndelok jengangan-jengangan iki. Waleh-waleh pokoknya. Wes ngono ae vlog hari ini aku bersama Sugiono kakek alias Nyambik. Nyambik. Imbien awit cilik bos kelas 6 SD tak Yo urusi niki iki. lho eling kuwi lho. Aku ning warung ngunduh jagung gurih tapi usung-usung ki Dik. Aspal tapi Dik wadang Dik gone padang. gede. Mangke sapa cilik kanek sapa no? Bu Agus men kae ngono. Busik. Karo Gio Busik. apik Gio. Oh, boleh lho nang kene iki Busik. tipak putih Ora ngono. kopen wae mlaku. Kok desa teko kene lho mlaku kowe. Laku nggo asu sitok sing Nggo kopek asu. pek ae cik ya asumu kae. Ngerti ya sih. Mati ya. Udah cilikan Nyambik. Cilikane sing anu aku bos iki. Ya wis ngono. Sampai Pokoke tetep asoy. Salam asoy, salam sempak keles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.